Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Roga, jenengku sapa rek? Sadurunge jenengku apa nih kate nganu iki tugas bahasa Jawa. Jeneng aku rek iki tugase stand up comedy. Nah, sedangkan aku iki ra iso stand up comedy. Jangan ayo, guyu ayo. Nah, ini apa dikenalan rek jenengku. Jenengku Jonathan Wijaya. Arek-arek lak nyelu iku lak gak Jo, Jonathan lak gak ngono alun. Aku ikut tutup kelas 4. Aku ikut nomor absen 14. Asal sekolahku itu Sumaniro. Kilo, kilo, Sumaniro. Halo rek, mungkin yang mau cerita ya. Aku karo kancaku. Aku iki duwe kanca ya. Iku mesti tak disamoto ya, golek mboke ae. Terus tak ngono ya, aku sudah diterima karo mboke. Aku ngejak kancaku sih. Ayo, punya free lah. Yo. Free. Apa? Ayo aku nanti mancing. Mari ngono aku karare mancing ya terus ono iki apa itu vertikal guru saya ya vertikal guru kan mancing sama karare vertikal guru terus kata guru loh Bilkis itu nanti mancing bu yo wis pokoknya yo mancing. Nah, guru kuwi niku jelasno. Sing kanca kuwi tambah iku datai dipateni. Dadi guru aku ning aku deh. Andi iki kancamu kok ngebu. Yo, betul terus Bu. Alasannya iku males suruh sama guru sih oleh kakek ceramah. Terus ya aku lagi isu jam 6 wis ditelipuni karo kancaku. Apa kangen ae. Ini jadi ya kanca kancing. Terus ya mbok aku sih kan pikir kancaku. Bukan Mbok wis mari ngene. Iki terus gono ini kanca-kancamu cek turu kene. Ngono ya. Isu. Turu saya isu. Terus mbok kowe mulai pasar. Kowe wae iku kon ceki. Mari ngono mbok ditinggal dulu HP lho. Kan kan masak. Mari masak ya. Kan mbok ditinggal HP kan ya. Aku bingung masak apa ini. Karo iku cara masake. Tak mulai mbok nanti kok. Ya sih. Padahal ya cuma HP wong. Gak pola apa ki kamar HP. Ngono. Mari ya akhirnya iku sih wong dapur. Terus mulai dapur lak tinggalin kamar. Tolong meneh kon ngewangi masak wonge atus. Mulai atus. Aku tinggal meneng-meneng kamar. Tolong meneh kon iku korak-korak, mari korak-korak. Terus tinggal turu karo wonge. Aku yang buri kawah, ikan rapo ini buri. Aku turu terbuka, dikomentasi jemuran. Jemurannya itu telas, sesama ya aku. Buku ya, menang. Buya, main ya. No, apa? Lihat dulu, apa mah? Aku ngomong dulu. Ini dibijui ya boleh. Kau nunggu kau nunggu wis,
agak ngono ya. Iki ono apa ini tiga surat apa pengajian atau kan ngaji di sebelah. Kemarin ngono ya. Aku ning pengajian iku aku sing liyane apa doa aku memang itu kan roblok ya. Tapi kak roblok iku wis aku mulai aku apa sego iki wis kok bisa wong mati lah ana iku sih duwe sih langsung mau kaget sing ndi kalau IM kalau duwe ana ditampai terus yo nanti kono mburi wis kemarin ndang kono seru-seru meneh kon nyikat iku jeding ayo boku tawa nyalon aku kon nyikat di jeding kok gak mari ngono ya kok gak resik dikon bali meneh sampe resik jedingnya ini iku ya warnanya ngono maksud mungkin cat tambah resik terus ya kijak amputé aku tewas tanya Yesus atau tanya wawan terus telepon kancaku ada dihapusi ada yang nggak mancing ya ini nggak mancing di telepon lu sih mama tanya bensin kata no mungkin yang ngomong di HP sampai kini sih ya rek cerita anekdotku lah kalau lucu ya kayak lucu aja matur nuwun.